Leren dhisik yo anakku sing ayu dhewe. Anakku sing sekini-kini, anakku sing sedina diblong limbo. Ana dawuhmu apa, Mas? Seneng ora kaya bengi iki bunga kang tanpa upama dene kuwi laranganku bisa suwana ning ladang pojok Purwosari Bojonegoro Jawa Timur iki ya nggih ya. Ngono ya, Mas. Suwane nggone sapa? Panjenengane bapakku sing ana Bojonegoro. Sapa? Pak Gunari lawan ibu Asipah. Ngono. Kok kowe ngaku bapak karo Pak Gunari kemungkinan perkara. Saben-saben aku main ning wilayah Nganjuk, wilayah Blitar, Semarang, Kudus, Pati, beliaunya mesti hadir. Kok ya numpaki nonton lho. Wah iya, orang nganggo mobil iki ora to panjenengane Pak Gunari iki nek numpaki motor orang duwe kok lho. Bantre lan jamak. Kok simak ngerti lah sore mau sadurunge maghrib aku lagi goncengke nang nggone daleme panjenengane Mas Agus Santoso ya putrane panjenengane Pak Gunari kuwi wah ya digoncengke lah Nduk lagi gonceng lagi untuk 100 meter kok wis bali jebol saking bantere iki mau natap nggolingi rapa kan mau lah iya yai kok senenge wayang tekan mengkono kuwi mau ya Mas. Ora beda karo bengi iki jane panjenengan itu ora duwe gawe apa-apa. Oh iya. Ya kok kepingine ngono, Dana Rasa tumraping Margago ning pojok Purwosari lan umume kabeh masyarakat sing seneng ning bab perkara wayang. Dana Rasa ya. Dana Rasa iki ya mengkene iki mau ana dana briyah, ana Dana Rasa, ana sing nyumbangake dhuwite marang fakir miskin sing butuhake. Wah iya, ini Pak Gunari gandeng senengi wayang, beliaunya ini mau Dana Rasa yang masyarakatnya. Oh iya ya Pak Gunari ya, semaning pojok lagi bisa niki ya nak saja jumlah mati ngadek selama simulin aku mayang yang Bojonegoro ini mau ya setahun ini nek pojok Purwosari ini ya lagi iki. Iki mesti ada yang wahyu kebelasuk tekan ini lah iya kasih anak itu iya tuh kancane saka Klaten kono Jawa Tengah ya nak ya mung ngelaburi karo Pak Gunari mula ning kene iki mau nuwun sewu sesuk-esuk kula aja ngarep-arep apa-apa oh iya diparingi karo Pak Gunari ya matur nuwun wadene ra diparingi ya digenahke sing apik lah iya ya jomono lah iya ya ini jane cilik lho cilik kaya upama wayang lo Setyaki ini malah dibrengos kuwi Pak Gunari ning wah ya ini Sumbodo samubarange kondo lagi yo nyewa rejing iki wis pira sound system iki pira wah iya lagi yo nuwun sewu nekake awake dhewe sak kanca iki mau kok Klaten wis pira wae ning mas kono beliau nanti ora nampa buan utawa ora nampa sumbangan ini wal batin kepingin nanggap marang awake dhewe beliaunya adalah anggota WMC Wayang Mania Community ning sauger awake dhewe mayang ning wilayah Jawa Timur ning Jawa Tengah pesisiran mesti rawuh lho mesti rawuh ya Mak malah bisa wis tau nusul ning Kudus ning alun-alun Kudus yae pas wayang ning kono malah para tukang iki mau digoncengke kan lho monggo para sukuwe Pak Gunari iki wis sepuh 86 tahun Mesor kang Kudus iki nggih lah iya Kudus Pak Gunari iki seneng budaya wayang ya Mak tenan lho anggota WMC sampai seneng wayang ingkang pinandikan dening Kadang Kinasih sapa Mas Karno Legowo ngono ya Mas Karno WMC matur nuwun sing rawuh ning gone dhewe ya pendikane Pak Gunari Mas Karno lan sapanunggalane pertama-tama rawuh ning gone dhewe iki mung sing ditekokke Pak Gunari ning awake dhewe iki perkara rego lho ngono ya
aku yang matur prasaja sementen Pak D kalih jenengan nggih lah kok Pak Gunali betul apa-apa pun panjeri sakniki lah kok Bu Rasipah mboten kenging kirang 100 Mas mulane kuwi masalah aja kutak-takane lha saking sayane karo aku kok nduk tenang ngono ya matur nuwun uga marang panjenengane para kadang-kadang kang parang rawuh para kadang-kadang BMC dimanapun berada malah aku ya mengucapkan ulang tahun kagem kanca-kanca BMC muga-muga WMC tetap jaya tetap manunggal dadi sawiji ora congkrah selawase urip Allah ngono ya nak ning ulang tahune WMC urung tau nanggap aku ngono ya begitu ulang tahune iki ya ulang tahune ning Jakarta kono WMC oh iya sing asta kakangan Mas Triyanto Brimob oh iya matur nuwun ya matur nuwun tenan kok lagi tekodok langsung disuguhi panganan luar biasa oh iya monggo Klaten iki ora ning panganan pedes ora ning kan kene genap-genap kabeh lho sebab pedes ora jamak lah iya boleh dicari-cari pokoknya masa orang apa kabeh pedes nganti sing ngendang sayane blas ora mangan apa-apa ora wani sekerek Aturun sangat penjenengane Pak Gunali jane iki woh apa ora eko ya kok beliaunya aku mau iki paribasane nyewu milas siji piye nyewune piye ngijine piye nyewune dono rasa nanggapi mayang masyarakat di pojok kene ngijine ya kuwi nyunake penjenengane Dek Raihan Abdul Hafiz oh ngono putrane putune Pak Gunali tak kira nek putrane dah iki ngawur bae kuwi putune Pak Gunali putra penjenengane Mas Agus Santoso lawan Ibu Jumilah oh ngono monggo omahe kok kene iki 200 meter yang ning lho niki wis kono nek kono duwe gawe nek Pak Gunali blas ora nampa buwan oh iya Biayane kaya ngono ya nak. Apa mlebu omahe jasar mata gendeng kok tenang. Lah ya. Ane persane karo kaya ngono. Wah ya. Mulane persno ki mau ora kena tinggal dadi kok makandane siji persane wong lanang wong wedok ning Indonesia dulu ya kaya mengkene iki. Oh ngono nek persane wong lanang wedok yo kakek persane wong buta. Babi buta ku mindake. Oh. Ngono ya nak. Matur nuwun. Iki ya kerawan bapakku sing ning Nganjuk. Sapa? Jenenge Pak Joni Kopi ya rawuh. Pergoli kalane Pak Joni Kopi wayangan awake dhewe beliaunya Pak Gunali ya rawuh ngono. Ora neh langsung kang kepingine bales dendam. Balas budi kok balas dendam. Kalau Pak Joni Kopi, oh iya, ketemu kok karena pendidikannya pepundeni anak ibu sing asli saka Jawa Tengah sambung kono sapa pendidikannya Pak Brimbing utawa pendidikannya Pak Yasidin oh iya matur nuwun ya wis to nek kene iki Pak dulur kebak kanca kandha lah iya yen sing kabeh ya teko kabeh tanpa terkecuali Jawa Timur Jawa Tengah malah dulurku BMC sing nuwun sewu sing pendek dhewe namanya sinten iya sok garap kowe iki tak rene kuping rasa aspor oke wah kuwi mesti yo rawuh oh cara langgar perkara senasib perjuangan mulane kuwi matur nuwun yo nak mugi-mugi berkah barokah turapi Pak Gunali naringon panjang umur naringon rezeki sing agung kesehatan lan mulya sak turun-turune Allahumma semoga pendidikannya Dek Raihan Abdul Hafiz iki mau naringono dadi bocah sing bener ku yo bener ora mung bener tok ning tanpa bener arep bener nek beneri kancane iki mau ora apik oh iya arep pinter nek beneri kancane iki mau ora apik pinter tur bener tur yo bener oh ngono ya amin dadi bocah sing bener tenan ya mak matur nuwun sangat berkah barokah marang awake dhewe mau jam 7 urane penonton iki lho penonton sitok yo nang apa bakale niku mayang ngene kuwi tangan bareng jam 8 teh buru-buru
pirang-pirang kaya mirsani apa yang ini di penonton Jawa Timur yang ini di penonton terbaik di Jawa Timur itu adalah satu wilayah Nganjuk Mbak di Bojonegoro. Tepuk tangan untuk penonton masyarakat ini Bojonegoro. Iya. Orang suara sinatoni akhirnya dalang itu ono kabeh midanake apa sing dadi critane dalang. Wah, menghargai ya, mak menghargai kayak gini. Matur nuwun sangat. Tenang kok, Nduk. Ya muga-muga bae Pak Gunari apa bulasi pagi nuwun sewu. Mboten neh ngono lho, dadi aneh. Aneh-aneh gitu. Matur nuwun sangat. Iya ya mak berkah barokah ya mak. Iya, sedulure sapa Pakde? Lah iya. Nganti kanca-kanca rasa sing sowan, rasa sing sowan. Oh iya. Gamelan ya kok omah Klaten. Oh iya. Sound system jero ya kok omah Klaten. Oh ngono. Kabeh iki omah iki suwung nduk, Bro. Manungsa sitok yo eneng. Ngono ya nek dari cilik hanya Klaten kali ya. Wes wancine kan sakit